sabya kang lumampah kumpul sajara tata tanggaru Teni Rama Parma Ong Waja miwang bending ungkung Aresang karata maramo kang minangka cucuk ing prawadya bala Paman Rekyana Patih Arya Sengkuni paman kawula wonten timbalan ingkang adhawuh engger anak angger Baladewa sajake niki mengki kriwikan dadi grojokan-gojekan dadi tangisan paman lho liripun kados pundi maknanipun kados pundi kok anak angger Prabu Baladewa ngendika ingkang kados mekaten paman tekane Baladewa mapan ana ing negara Ndrawati bebarengan kelawan tekane Petruk kantong bolong Petruk kantong bolong wanuh-wani nunggal karep nunggal sedya bakal nglamar putri Ndrawati endang lara temon mula paman Seguni dina samengko siji-sijining dalan supaya sedyan Lesmana Kandra Kumara bisa kasembadan haut lawan si endang lara temon Petruk kudu mati paman Seguni